Rewangi nyamur laku mimba wong tangi kang kaya mangkene bot-bote anggonku ngupadi mindrane Galuh Candra Kira kang durung timbul nganti saiki malah kakang Begawan Curiganata aku kudu nyamar laku kanthi saling wujud dadi wong tangi murih gancang anggonku pinanggih lawan garwa mongko iki wis meh 7 candra bruk ana tandha-tandha katon timbule garwaku Sri Ramana ngendi wong ayu apa bakal kowe lan aku pepisan sak lawas ora aku percaya yen Galuh Candra Kira bakal timbul. Kae ana pawongan mrene sapa? Entuk dawing Jawata, aku kudu lumaku ngidul parane. Nanti pinaringan kandel wujud contrik sak mongso-mongso kena kanggo gaman nanti tekan kapan anggonku pisah lawan Mas Panji Asmarbang nalika semono aku wujud yang ananging Mas Panji ora pirsa aku dibuang kali saat aku kelangan lacak muga-muga wae kanthi laku iki enggal piranggih lawan Mas Panji Asmarbang lho ana wong ing Pategalan kang lagi asu coba tak cedakan mbok menawa iso tak takoni Isana kowe wis sapa wis nyahmene kok isih ing Pategalan alah ana wong ayu kowe takon ayu to jenengku entit banyu nyamuk apa ayu aku ora gelkune entit ngapik tenan jenengmu jumbo karo ayune ana apa kowe takon karo aku ra kuning apa arep nyarek anyuranku ora entit aku ya mau lewat wae kok ya aku ketik-ketik lho ora entit aku tenan mau lewat kok ya wis piye maneh mung lewat kok ning emane wong ayu kalau apa to entit aku ora kepengin tanduranmu ini wae kowe tak bojo ya aku jek bujangan lho lemen yo Kemantir, yang dadi bojomu, aku wis duwe bojo, Entit. Ora apa senajan duwe bojo, aku gelem dadi bojomu lho. Kok nekat lho kowe, Entit, aja ganggu aku ya, Entit. Ora, kowe kudu gelem dadi bojoku, nyatane. Dewa nekakne kowe kirene mesti kowe calon bojoku. Kowe isih nekat, aku tega marang kowe, Entit. Iki tampan ana cundrik saktiku.
Waduh. Waduh. Dadi pudar wujud. Ketaman gamane ragil kuning. Apa iki wis titi mangsane aku ketemu garwaku. Sause tak tampani teman kok aku ora pangling. Kang Mas Panji asmara bangun. Diajeng Diajeng kali Condro Kirono. Nolinci. Sliramu gol badar saling wujud. Saiki wis dadi Galuh Condro Kirono. Nolinci Kang Mas, dangu anggen kula madosi panjenengan. Ngantos nemailaken menika Kang Mas. Iya Diajeng. Pun Kakang nyuwun pangapunten. Sakrahne sliramu lan aku wis ketemu. Mundhak dadi pengarep-arep para kawula Jenggala Pura. Ayo Diajeng kondur ana praja. Semoga Kang Mas kula dherekaken.